Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha, kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ya Rabbi Shah, Ya Rabbi Shah, Ya Rabbi Shah, Ya Rasuli Muhammadin ni'mati rabbika bikahini wala wajnun fadzakir mongko ngelingno sira mat Muhammad, bahasa Indonesiane berilah peringatan. Iku zakir, zakara yudzakiru tadzkiron tadzkiratan tadzkaron mudzakaron fa huwa mudzakirun wadzaka mudzakaron zakir fi'il amar. Fa zakir mongko ngiling noo siro mat Muhammad, artinya berilah peringatan mat Muhammad. Edum tekse ngelanggeng no kue, terus ngelanggeng no terus kue. Ala tazkiril musyrikina ingatasi apa? Ngiling ake wong-wong sing musyrik. Wala tarjik lan aja balik kue anhu sangka tazkiril musyrikin likaulihim krono apa ucapane musyrikin laka maring sira kahinun utawi sira kahinun iku dukun majnunun terejian cek kue diarani dukun cek diarani jian lah terusno apa untuk mu dakwah, untuk mu memberi peringatan karo wong-wong sing nyekutake aku ya. Jadi iki pelajaran bagi aku kowe kabeh, wong berjuang ku mesti ana tantangane. Kowe ngedekno madrasah, majelis taklim. Ya. Taman-taman pendidikan yang lain ku mesti ana pro dan kon, ana sing mitnah, ana sing mencemooh.
ana sing apa nguarane jan ana sing gila rena-rena. Jadi aja kaget wae ya. Masih aku asale ya ngono to. Aku nak kene kawitan iku jeding masjid kok anggar subuhan kebak ya. Nanti entar aku. Ya ya. Ya iki kok dusil ngene iki wong. Aku ya ora tau ganggu ndekne kok iso aku. Ana tetep. Ana aku nyaran-nyaran kok kene haram. Sholat nak masjid Pak Muharrar itu haram, eh, paham? Aku ya terus apa? Dari madrasah jalan terus, anjing menggonggong, kafilah telah berlalu, ya, eh, artinya biar, ya terus walaupun dicaci maki, dicemooh, difitnah, ikan anjing Nabi ya, kurangannya apa anjing Nabi ya? Isa ana sing ganggu, ana sing wetna, ana sing arani gila, ya. Paham ya? Wis terusno Mat, entuk memberi peringatan entuk dakwah. Ya. Senajan kowe diarani dukun, senajan kowe diarani bogi gila. Teruskan. Ya, dum ala tadzkiril musyrikin. Aja laran-laran. Langgengno terus. Am yakuluna syairun natarabbasu bihi raibal manun. Am bimakna bal, ini am mungkotiah ba, eh? Fama anta moko ora utahe kowe binikmati rabbika kelawan kenikmatane pangeranmu tebiin amihi tegese kelawan olie paring nikmat rabbika alaika ing atase sira bika hine niku dukun bika hine niku kelan wong sing dukun lafal kahin khobaruma iku dadi khobarema ama anta ora utahe kowe bika hine niku wong sing dukun wala majnunen lan ora wong sing edan maktuhun yuku din atafaki alihi ngatasi kahin kue kue raya dukun, kue raya edan ya. Kok dirian edan, aja leren tetap jalan terus untuk mudakwah ya. Beri peringatan orang-orang yang kafir atau orang-orang muslim Mekah kui beri peringatan, terus, jalan terus am yakulu nasyairun natarabbasu bihi raibal manun balik pada ngucap sapa musyrikun wa ta Muhammad syairun iku tukang syair natarabbasu kang nunggu-nunggu kita bi kelawan Muhammad raibal manuni ing pira-pira kecelakaane taun hawadisat dari tekse pira-pira kejadian celakane tahun karek nunggu kono wis matek-matek dhewe Muhammad ngono. Modiar dhewe ngono. Karek nunggu ae. Ben ngoceh ngalor ngidul tunggu kok wis nek wis taune celaka ala keturunan kecelakaan dhewe kene. Barno natarabbasu bihi raibal raibal manun manane raibal manun hawadisadahri kecelakaan-kecelakaan taun fayahlika mongko sadi sebabe rusak sapa Muhammad kagori hale kaya dine apa liyane Muhammad minas suara inyatane pira-pira tukang syair nek nasibe tukang syair akhire ya tragis ya mengenaskan. Iku celak tunggu Muhammad kok ndak nasibe padha karo tukang syair mengenaskan tragis ya. Kul ngucap sira Muhammad iki dawuh saka Allah. Ngucap kowe la tarabasu nunggu kowe kabeh halaki ing kerusakanku. Fa inni mongko satemene ingsun ma'akum sumertane kowe kabeh iku ya minal mutarabbisin iku termasuk wong sing wong pira-pira wong sing menunggu halakakum ing kerusakanmu
silakan kowe menunggu kecelakaanku, sama juga saya juga nunggu apa kejadian-kejadian kecelakaane tahun sing menimpamu. Padha wae kowe nunggu kecelakaanku, aku nunggu kecelakaanmu. Ayo bener ndi sing cilaka aku apa kowe? Sing rusak, sing binasa aku apa kowe? Yo padha nunggune. Akhirnya malah sing rusak, malah sing wong musyrik. Fa'udzibu mongko den seksa sapa musyrikun bisaifi kelawan pedang yauma badrin ing dalam dinane perang Badar. Dalam perang Badar orang musyrik yang mengatakan kanjeng Nabi ku edan, kanjeng Nabi ku apa dukun, kanjeng Nabi ku tukang apa sihir, akhirnya dia terbunuh di dalam perang Badar. Perang Badar itu jane mungsuhe ra imbang. Badane kanjeng Nabi mok 313 ya. Lah wong musyrik 3 kali lipat, 1000 lebih. 1000 lebih ya. Jadi orang satu harus berhadapan minimal 3 orang. Nek kowe ya mlayu ya, ya. Ki mlayu. Siji dibut wong telu ki mlayu ya. Ya iki ndak malah diberi kemenangan karo Gusti Allah, mergo dibantu sangka sir pasukan sirullah. Sirullah ya rupane malaikat-malaikat. Jadi kadang wes ngantem pedang padahal ora kena gulune iku tiba pok tek sak mergo apa? Malaikat melok nampeki pak pok dari akhirnya apa? Menang nek udah perang Badar. Wis tau roh Badar ta durung? Aku pernah ziarah nek ngene apa pasukan Kanjeng Nabi sing gugur dalam perang Badar. Jadi sing gugur ratusan kono, nek kene mok 14 pasukan Kanjeng Nabi 14. Sekarang ditulis nek ngene apa tugu Badar iku jenenge A B C D nganti 14. Biyen tak catet ya ora apal aku 14. Ya aku pernah umroh di ampirno nek ngene apa ziarah nek ngene apa Badar iku saka Madinah kira-kira 100 km. 100 km iku dikene iki, kene Purwodadi. Ya. Ya. Ke selatan kira-kira 100 km. Ya di situlah orang musyrik dibantai oleh pasukan-pasukan Islam. Keok ya. Seiring dengan itu kekaisaran Romawi yang sudah melebar kekuasaannya sampai ke Palestina itu dikalahkan oleh apa? Oleh kaum Persia. Ya. Alif lam mim ghulibatir Rum. Dikalahke sapa Ar-Rum, tentara Romawi. Kekuasaan dunia pada waktu itu antara barat dan timur. Kekuasaan barat itu di bawah kekuasaan Romawi, timur di bawah kekuasaan Persia. Ya. Akhirnya barang Romawi sudah melebarkan sayapnya ya ke timur sampai menguasai Palestina, dibantai oleh pasukan Persia ya, keok Romawi. Itu sudah diprediksi oleh Al-Qur'an. Dia peramal oleh Al-Qur'an, ghulibatir Rum fi adnal ardi, dalam dek-dek bumi ya. Wahum mim ba'di ghulabihim saghlibun, sakbarane Romawi bersamaan apa perang Badar umat Islam mencapai kemenangan, ini kekuasaan Romawi yang sudah melebarkan sayapnya ke timur di Palestina ku lore Madinah ya kene apa alun-alun ngono ya lore Madinah ya pesawat mau sak jam mungkin mlaku ya sak jam kene alun ya. Pesawat kok Jeddah sampai tekan Jordan, nah itu cuma kira-kira 2 jam pesawat. Nah ini ya, terus balik nih. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qawmun tohuhun am ta'muruhum
apa toh merintah hum ing musyrikin, apa akhlamuhum pira-pira akale musyrikin. Bihaja kelawan kono ucapane apa musyrikin, ekolihim tekse pengucapan musyrikin, lahum maring kanjeng Nabi Muhammad sahirun, utawi Muhammad sahirun kutukan sihir, sihir kahinun utawi Muhammad kahinun kudukun, sairun utawi Muhammad sairun kutukan sihir, majnunun utawi Muhammad majnunun kutukan wong sing e, dan sekali tempo mengatakan Muhammad itu sihir. Sekali tempo dia mengatakan Muhammad kudu dukun. Sekali tempo Muhammad kutukan sihir. Sekali tempo mengatakan Muhammad tugi gila. Nah, iki tantangane Kanjeng Nabi nalika dakwah. Nah, pertama kali dia apa? Di kawasan Mekah dan sekitarnya. Kowe yo ngono aja minder. Minder ka apa? Aja wedi. Kowe lagi ngedekno sekolah kok ditentang ngalor ngidul. Ya terus saja. Biasa ngono ku biasa estah ya. Biasa estah ya. Biasa. La ta'muruhum bidzalika. Ora perintah apa ahlam hum ing musyrikin bidzalika kawan kongkono qaulihim sahirun kahinun sairun majnun. Ya ora akale akal sehat ya ora merintah ngono kuwi. Amhum qaumun taghun balik utawi musyrikun qaumun iku kaum taghun kang padha lacut-lacut kabeh lacut ku ya balelo iku. Yang brutal iku jenenge taghun. Bi inadhim sebab angase musyrikin ora gelem nampa dakwae Kanjeng Nabi dadi lacut-lacut balelo menciro ya. Brutal ya. Am yakuluna taqawala. Balik padha ngucap sapa musyrikun taqawalahu gawe-gawe sapa Muhammad hu ing Quran. Ikhtalaqal Qur'ana. Gawe-gawe sapa Muhammad Al-Qur'ana ing Quran. Lam yakhtaliqhu ora gawe-gawe sapa Muhammad hu ing Quran. Wong Quran wahyu kok jarene iku gaweane Muhammad. Wong Kanjeng Nabi kok ora tau belajar membaca atau belajar nulis kok jarene iku jadi apa gaweane Kanjeng Nabi ora mungkin ora tau sekolah kok ya toh. Cara akal sehat kan ngono toh. Dadi Kanjeng Nabi ummi iku kan tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Itu malah meninggalkan derajatnya Kanjeng Nabi, membuktikan nek Quran iku ora gaweane Kanjeng Nabi wahyu tenan. Malahane nek Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi iku tidak bisa baca, tidak bisa tulis. Mesu memang ora tahu belajar ning Khazinatul Ulum ya ora tahu ya. Mendingan kowe iso maca iso nulis ya toh. Tapi wong umine Kanjeng Nabi, buta hurufe Kanjeng Nabi itu membuktikan nek Quran iku ora gaweane Kanjeng Nabi. Lah nek Kanjeng Nabi pernah belajar membaca menulis, ya masuk akal nek Quran iku diarani gaweane Kanjeng Nabi. Ya pantes wong iki bar belajar kok kono. Iku karangane Muhammad. Padahal ki ndak. Bala yu'minun bare ora padha percaya sapa musyrikun istikbaron krana gumedhe. Fa in qalu monggo lamun padha ngucap sapa musyrikun ikhtalaqahu gawe-gawe sapa
Muhammadhu ing Quran fal yaktu moko becik nekak nuwa sapa musyrikun bi hadisin kelawan cerita yakhtaliku kang gawe-gawe sapa Muhammad sifate cerita mislihi kang padane Quran ingkanu lamun ana sapa musyrikun sadikina iku wong-wong sing padha bener kabeh fi qaulihim ing dalem pengucape musyrikin. Lah dhek kok muni Quran iku gawene Muhammad. Buktine dijajal kok nekakno critane nek Muhammad iku ngarang Quran. Ya. Jajal karangno padane Quran wae wis sah. Nek ndekne apa? Ngarani Quran iku gaweane apa? Muhammad. Ternyata dia suruh mendatangkan apa gubahan atau karangan-karangan seimbang karo sastrane Quran ya tidak mampu ya. Tidak bisa membuktikan apa kebenaran apa dakwaan dia. Ya. Dan tidak bisa membuktikan apa bukti-bukti kebenaran mereka cara hakim sudah ditutup gagal demi hukum ya. Gagal dakwanya demi hukum ya, iya toh. Menurut ora kita tahu delok pengadilan ta ora lah. Sing mbok delok iku apa? Apa warung kopi wae kowe. Ora tau delok pengadilan-pengadilan ngono. Moco-moco. Jadi kalau ndak ada bukti-bukti yang terbukti berarti ya putusannya dia apa? Bebas ya toh. Gagal demi hukum dakwaannya. Ingkan ulama nang semuskun sadikin wong sing bener fi qolihim dan ucapane musyrikin ngucap apa mau jadi Quran ku gaweane Muhammad am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khuliqu apa to dititahake sapa musyrikun min ghairi syai'in saka tanpa wong sing nitahake suci-suci ekhorikin tegese zat sing nitahake apa dik niku digawekno tanpa ana sing gawe ya nek cara akal sing sehat apapun ya yang kalian lihat apapun yang kalian saksikan itu mesti ada yang membuat meja ana sing gawe ta ora eh sapa sing gawe eh tukang kayu kursi ana sing gawe apa sapa sing gawe tukang kursi bangunan semegah ini ana sing gawe apa sing gawe sapa tukang kayu tukang batu lampu-lampu yang terang itu ana sing gawe apa kacamata ana sing gawe apa wong ana sing gawe apa ana ya ya apa dekne iku dekne dadi urip ning gone donya iku ora ana sing gawe. Iku makne am khuliqu min ghairi syai'in. Syai'in min ghairi khaliqin apa tercipta tanpa ada orang yang menciptakan. Ya ya ora iso jawab dekne. Kowe iku sing gawe sapa? Mesti ana sing gawe. Apapun yang ada di dunia ini pasti ada yang apa? Membuat paping rasa gue wapi lah papung mana saya gawe semua siapa saya gawe Nasiruddin oh no nasi gawe ya, dek dek kok ngaku kok kayak rumang sana dek dek ku jadi buang ku orang nasi gawe no papi ya am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun apa tahu tawi musyrikun al khaliqu niku sing nitahake sing menciptakan anfusahu pira-pira awak dhewe musyrikin apa dek niku iso gawe awake dhewe ya ora masuk akal awake kok digawe dhewe ora ana Kang Wahid ora iso gawe awake dhewe sing gawe sapa Kang Wahid eh sing gawe sapa bapake karo ibune eh ora ana perkara iku dadi ora ana sing gawe iku dak ana iki cara pikiran sing sehat ya to
apapun. Kitab sing mbok goji ana sing gawe apa ora? Ana sing nyetak apa ora? Sing nyetak sapa? Apa iku? Toha Putra apa iki? Al Mubarak. Ana sing nyetak kuwi, ya ana sing nyetak, ana sing gawe, ana sing nulis. Sing nulis ya sekretaris percetakan kuwi. Apa? Jadi nek ana perkara kok ora ana sing gawe iku jenenge ora masuk akal, tidak rasional. Rasional iku masuk akal ya. Endoplang paham ta ora? Blungun, paham ta ora rasional ya. Biar rodok kenal bahasa sing rodok melete. Ya tidak rasional ya. Jadi walayu kolulan ora masuk akal apa makhlukun apa perkara sing dititahake biduni kholikin kelawan tanpa ana wong sing dadekake. Jadi ana perkara sing tercipta tanpa pencipta kan ora masuk akal. Layak kilu ora rasi rasional ngono ngon blungon ya. Khairun paham tak khairun. Ya mudeng blungon tengah alas. Bahasa rasa. Iya. Iya. Ora masuk akal ana perkara ora ana sing nitahake dak mungkin. Kuwe kono sing nitahake ya toh. Bapakmu karo ibumu toh. Iya. Ya tapi bapakmu karo ibumu sing nitahake sapa? Mbahmu sing nitahake sapa? Ngantek pol terus ngantek pol duwul wis ana duran ene sing nitahake sapa? Pol Gusti. Ya Allah, wis pol wis ana. Sarung sing tak gawe ana sing gawe ta? Ana ta? Kok kowe sarungku ora ana sing gawe, pokoke kene ngono. Masuk akal apa ora? Rasional apa ora? Enggak rasional toh. Enggak rasional ya. Wala ma'dumun yukhlaku yakhluku lan ora ana utawi perkara sing ora ana yakhluku iku nitahake apa ma'dum. Perkara ora ana nitahake sing ana, masuk akal toh ora? Ora ana ma'dumun yakhluku iku dak ana. Fala buddalahum mangka ora keneng ora lahum kedue musyrikin min khaliqin nyatane wong sing nitahake sing dadekake wa ta khaliq Allahu iku Gusti Allah al-wahidu kang maha satu falima la yuwahidunahu mangka krana apa to iki macan aja diwaca falam falima mangka krana apa to la yuwahidunahu ora nyuwijake sapa musyrikun hu ing Gusti Allah wa yu'minuna lan ora gelem iman sapa musyrikun bi rasulihi kelawan utusane Allah wa kitabihi lan kitabe Gusti Allah. Nah iki dialog kanggo iki wis ra iso ngunggahi nekne ra iso ngunggahi saja. Kowe kok mlete-mlete ngono kuwi sing dadek kowe sapa-sapa kowe dadek awakmu dhewe ngono. Apa ana perkara sing ora ana dadekno kowe? Donya saisine iki kan wujud, wis karuan wujud to. Apa ana barang sing ora ana mujudake barang sing ana? Mungkin ta ora? Ya ora masuk akal. Mula ana wong ateis ya. Ora percaya karo anane Tuhan. Ya. Iku nantang karo Gus Bahab. Wah, sudah Gus. Kalau kamu bisa membuktikan bahwa apa? Alam semesta ada yang menciptakan, aku tak masuk Islam. Gus Bahab entenge yo nganggo iki. Nganggo tafsir iki. Wah, iki makdumun yakhruku. Kamu percaya bahwa ini bumi, langit, matahari, bulan, bintang, ini ada ya. Apakah sesuatu yang ada itu diciptakan dengan yang tidak ada menciptakan yang ada? Bareng dijawab karo iki ra iso jawab. Akhirnya ya masuk Islam ya.
akhirnya masuk apa? Islam. Halah kok ora bian-bian pamane bian-bian pengine aku wis masuk Islam bian-bian. Ana sing ora percaya karo apa tu? Tuhan tak percaya karo Gusti. Gusti Allah sing nitake bumi langit alam semesta ini. Kan ora mungkin no, barang sing ana kok diciptakan barang sing ora ana. Dene kan ora percaya barang sing ora ana. Wong Tuhan tu tidak ada ya. Iki kan keyakinane wong apa? Wong komunis atau wong ateis. Ateis itu yang tidak percaya adanya tuh Tuhan itu ateis, ora ateis. Ateis kan kademen ya. Ini ateis kademen, ateis orang yang tidak percaya adanya tuh Tuhan. Oh ben paham ya. Blungun ben ngerti. Rasional ben ngerti ateis ya. Ya ngono ya. Bluro itu daerah paling ketinggalan, daerah tertinggal yang Bluro itu, eh? Iya dah. Kono-kono sudah maju, jangan Bluro saja. Ini wah, eh? Iya dah. Iya. Karena pesantren lagi akhir-akhir asalnya itu ya, yes ngono gue, eh? Kono-kono sudah songgai mobil, songgai sepeda ya iso. Jauh dari raiso Bluro ya. Iya iya tamatan SMK ini Solo terus juga mobil listrik lah Bluro ya, jauh dari raiso ya. Di sini gak dukar gak apa geledekan gak apa singgung ngusungi sampah gak apa di sana Bluro Am kholakus samawati wal ard tambah ora iso neh. Am kholaku apa toh nitahake sapa musyrikun as samawati ing pira-pira langit wal ardolan bumi. Apa ndek te sing nitahake langit karo bumi, ya. Ya tambah ora iso neh. Wong nitahake awake dhewe ora iso, ya. Nek kon gekne wis gekno anak sing gandeng utawa sing ayu tak peke mantu ya ora iso kok, ya toh. Wes sohet, jadi nih sohet, kau nasi nguayu, tak pe mantu het, mantu yo, mantu selana mas kawin kape, saya guandang, tak pe mantu tak kenal anak wedok, sing turung apa, kita celoro het anak wedok, meli karafu ya, kau nih apa nih anu, kau kau nasi apa, guandang ya, iso, hebat, kawin kau nih, wes ah, orang nguayu tak pe mantu dewi wes ah. Ora iso, ya ganteng karo ayu ora iso kok. Eh? Paling-paling isane yang ngumpuli karo bojone. Ya. Jendil tok. Kaya ganteng karo ayu wis ra kodiak wis ra. Ora iso. Kok mlete-mlete dadi wong kok mlete-mlete kok apa? Aja mlete-mlete. Kaya wong mosek Mekah iki. Ya. Gaya langit bumi tambah ora iso wala yakdiru ala kholqiha lan ora kuwasa ala kholqiha ngatasé nitake bumi langit illallahu kejaba Allah tok al khaliqu kang nitahake falima layak budunahu macane aja falam falima mongko krana apa layak budunahu ora gelem nyembah sapa apa musyrik-musyrik Mekah hu ing Allah wis ngerti nek ndekne iku wis keok ora ditakoke gawe langit bumi ora ngerti ya ya kok ora gelem nyembah Gusti Allah sing nitahake balayukinun bali ora ngiyakinake ora percaya sapa musyrikun bihi kelawan Gusti Allah wa illa lan lamun ora ngiyakinake berarti ngiyakinake la amanu moko yakti iman atau percaya sapa musyrikun binabihi kelawan nabine Gusti Allah am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun am indahum apa to iku tetep ing dalam ngersane
musyrikin khazainu rabbika apa tempat pira-pira tempat penyimpanane pangeranmu khazain iku jamake khazinah ya. Mulane pondokmu jenenge khazinatul ulum. Tempat penyimpanan ulum beberapa ilmu. Tersimpan toh di khazinatul ulum. Ya golek ilmu tafsir iki jalalan ana ya tak ulangno iki. Kowe golek ilmu fikih ana nang ngri madrasah-madrasah dinia. Golek ilmu usul fikih ana ilmu maani badak bayan ana kabeh. Ilmu mantek, ilmu arut, ilmu apa dadi di sini tempat penyimpanan ilmu-ilmu ya toh. Karek kowe bisa menikmati mbok ndak diwehi menu kaya ngene enak-enak e dak gelem nyicipi yo karmu dhewe. Jadi sudah komplit tu, komplit tu. Nek gelem tenanan ya, yuk kaya kancamu Mahmudi ya. Tas bersamaan kurang lebih 5,000 orang tas meneruskan perguruan tinggi ke Timur Tengah, tas ya. Itu nilainya 2 besar seluruh Indonesia. Kancam Mahmudi saya kira sekuliah no alasya tata koyo no. Anakku, piye mel kabare alimatun pun bah pun kuliah pun tenang kok niku. Wis kuliah nek ngene kono. Itu nilai seleksi bersaing karo 4.000 sampai 5.000 peserta tes Timur Tengah. Nilainya 2 terbaik ya. Tepuk tangan toh. Khazinatul ulum ya. Tempat penyimpanan beberapa apa? Ilmu. Banyak tamatan kene sing Al-Azhar ana sing ngene apa Universitas Internasional of Africa Sudan ana. Hasan Habib putane Pak Tarhib. Terus apa? Misbahul Masmud. Ana nang sing wis nerusake S2 iki Ulin Nuha. Ana nang Abdul Karim Al-Musyaki sangko Ngasem Wirasari ngalor kuwi. Iku do kuliah nang kono ya Khazinatul Ulum. Karena kene tenanan apa ora nek tenanan tidak kalah bersaing dengan santri-santri yang lain. Nek tenanan. Nek buktine sing ngajar kuwi yo mayoritas sangko alumni kene, Pak Tamgis. Ngajine kan oke kene tok to ya. Pak Tamgis, Pak Khobir di sini to. Pak Rohim, Pak Tahrom, wes ora liyo-liyo wis ngajine nang nggon kene. Itu jadi staf pengajar no MTS, no Aliyah, no pesantren. Iso nyatane. Khazinatul Ulum. Jamae khaza inu rabbika. Apa ndek niku duwe tempat-tempat penyimpanane pangeranmu? Minan nubuwati. Nyatane saka kenabian war rizki lan rizki wa ghairi himalan liyane nubuwah lan rizki yang tersimpan di apa tempat pincinane penyimpanane Gusti Allah yaitu kenabian rizki sing paring rizki sapa sing nurunake rizki sapa Gusti Allah paringi udan udan iso nukurake pari nukurake jagung mbok pangan kabeh ya to. Ya manganmu bendin apa? Sego apa? Kerikil eh? Sego tau? Eh? Nah sego aku kondi, sego pari tau, pari kondi nandun yang gunanya sawah, rana udan tukul pora nah sing nurunangnya udan siapa? Gusti Allah, sebenarnya sing paring rizki siapa? Nah berarti tempat penyimpanan rizki yang gunanya ngersane Gusti Gusti Allah. Fayu khosu maka dan paringi keistimewaan mana ya siapa itu ya apa dede dua tempat penyimpanan Gusti Allah Ta'ala fayu khosu maka diparingi keistimewaan sapa musyrikun
man sya'u bima sya'u paya khusu mongko paring keistimewaan sapa musyrikun ya khusue mongko paring keistimewaan sapa apa musyrikun man ing wong sya'u kang karep sapa musyrikun bima kelawan perkara sya'u kang karep sapa musyrikun nek nah, tuan penyimpanan ngei wong sing dikehendaki kaya rezeki, kaya nabi, kaya ini apa iso ngono ku dekne. Jawabnya mesti apa? Ndak juga ya. Ndak juga punya tempat penyimpanan, penyimpanane Gusti Allah Taala. Amhumul musaitirun. Apa tau ta musyrikun al musaitirun ku wong sing berkuasa. Al mutasallitun teksi wong sing berkuasa. Al jabbaru nakang berbuat sewenang-wenang wa fi'luhu taifi'ile musaitirun saitoro iku saitoro saitoro yu saitiru saitorotan wasitoron wa musaitirun wa fahuwa musaitirun wadaka musaitorun saitir latu saitir musaitorun musait toro nanti fi'ile musaitirun ku sangka saitoro wa misluhu te padane saitoro baitoro utawi lafal baitoro iku lafal baitoro yu baitiru baitorotan wa bitoron bitoron wa baitoron fa huwa mubay jaron wa baikoro lan baikoro amlahum sulamun apa toh iku tetep kedua musyrikun sulamun utawi ondo emarkon tersebut panggunan munggah alat kanggo munggah mirkon emirkon tersebut alat kanggo munggah ilas sama imaring langit yastami una kang podo krungu sapa musikun fihi ing dalem sama alahi ing atase sama krungu kalamal malaikati ing gun ing ngendikane para malaikat hatta yumkinuhum sehingga mungkin hum ing musyrikin apa-apa munazaatun nabi apa nentang nabi bijak mihim kelawan penyanaane musyrikun ini da'au nalikane ngaku-ngaku sapa musyrikun zalika ing mengkono-mengkono apa ing mengkono-mengkono apa lahum sulamu yastamiu nafi nek dhekne ngaku-ngaku iso krungu suarane malaikat apa dhek dia ndo ning langit ya. Tidak juga ya. Fal yati mustamiuhum mongko apa nekakno kowe Mat Muhammad fal yati mongko becik nekakno sapa mustamiuhum wong sing krungu malaikat emudda'il istima' tekse wong sing ngaku-ngaku krungu alaihi ing atase kalamil malaikah bisultanin kelawan bukti-bukti kebenaran mubinin kang terang ebi hujatin teksi kelawan bukti-bukti kebenaran bayinatin kang terang kan ewadihatin kang jelas wali sibihada jamilan iku tetep kedua nyerupani iki penyanaan bisa mihim kelawan nyanane musyrikun annal malaikata ing satemene malaikat banatullah iku anak pira-pira anak wedone Gusti Allah Ta'ala qala ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala amlahul banatu walakumul banun apa toh lahu iku tetep kedua ngersane Allah al banatu utawi pira-pira anak wedon jadi malaikat ku anak wadone Gusti Allah nek uzer iku anak lanange Gusti Allah bisa mikum teksi sebab penyanaanmu kabeh walakum lan iku tetep kedue kabeh albanuna utawi pira-pira anak lanang pikiranmu ku piye kok keblinger kok ngantek pol iku kok malaikat mbok arani anak wadone Gusti Allah Ta'ala uzer itu anak lanangane Gusti Allah. Kowe ndi anak lanang Gusti Allah anak wedok. Kok saudelmu dhewe ngomong wae. Saudele dhewe. Saudele dhewe wae.
ta'ala Allahu amma sya'muhu, maha luhur sapa Allah Gusti Allah Ta'ala amma sangka perkara sya'muhu kang padha nyana sapa musyrikun hu ing Allah. Maha suci Allah, maha luhur nek Gusti Allah kok ngantek duwe anak. Wong Gusti Allah kok lam yalid walam yulad kok dinyana malaikat kok anak wadone Gusti Allah kok sak udele dhewe SD sak enake dhewe. Am tas'aluhum ajron fahum mim maghramin muskalun, apa toh jaluk siramat Muhammad hum ing ahla Makkah atau ing musyrikin ajron ing opah alama ing atase perkara ciktahum kang gawa teko kuwe hum ing ahla Makkah bihi kelawan ma minat jini nyatane agama kuwe gawa agama ku jaluk opahan pora kuwe dakwah ngalor ngidul maca Quran nyiarno Islam iku kuwe jaluk opah ya. Jadi nek jaluk opah fahum mongko utahe ahlu Makkah mim maghromen sangka utang egor midhalika tekse nempoi mengkono-mengkono ajer muskolo niku dibebani kabeh. Nek nah, jare apa ke jare opah terus dene kena kebebanan utang ngopai kue kuwi fahum mim maghromen muskolon muskolon ku dibebani ya. Lah nek dene jare opah durung dibayarkan dadi bebane wong penduduk mah Makkah, padahal tidak juga wong kowe iku dakwah ngalor ngidul ya ora mureh opah. Ora diopahi ora apa-apa wong. Iki misi wahyu kok kon menyampaikan. Aku mulang kowe njaluk opah kowe. Gak njaluk opah ra mbok. Pae ora apa-apa. Ya ta. Daya. Wong kowe rene biaya aku. Ku urip-urip kowe dhewe. Kembayar pondok ya nggih listrik ya. Gua apa tuku peralatan-peralatan podo kan orang kanggu aku eh ya ndak aku jalo opah kue pora enggak toh ya. Jadi tidak membebani kue orang dua apa-apa ngaji orang tak tolak kok eh ya iya toh kue orang dua apa-apa ngaji orang tak tolak ya juga ngaji kue orang gua apa-apa orang dok gedang hijau dan gondok sak besek ya. Balik-balik kan orang ya kan cuma biar ngono dah, ndak butuh opahan. Ya. Wong dakwah ku perintah songko ngersani Gusti Allah Taala sampaikan. Ya. Am indahumul ghaibu, apa tahu ku tetap yang dan ngersani ahla Makkah al ghaibu tay barang sing ghaib, engil muhu tak sing ngawarui ghaib, apa daerah bang sing ghaib, fahum mangkau tawi ahlu Makkah yak tubuna iku padha nulis sapa ahlu Makkah dalika ing mengkono apa gaib khatayum kinhum sehingga mungkinake hum ing ahla Makkah apa munazaatun nabi apa nentang kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fil ba'sin dalam urusan tangi sangka kubur wa umuril akhirati lan urusan-urusan akhirat bisa mihim kelawan penyanane ahla Makkah. Tidak juga di mengetahui barang gaib ya tidak juga mengerti dia. Am yuriduna apa toh padha ngarepake sapa ahlu Makkah kaidan ing rekayasa bika kelawan kuwe mat Muhammad liuh dikuka supaya ngerusak sapa ahlu Makkah ka ing sira fi dari nadwati ing dalem bale pertemuan. Wi dari nadwati dan balai pertemuan. Jadi wong-wong ahli Mekah ku duwe apa balai pertemuan. Kaya aku duwe gedung Geraha Nusantara iku nggone pertemuan wong musyrik untuk merekayasa kanjeng Nabi piye diapakno ngene. Ditangkap di penjara apa diasingkan apa dipateni. Iku pertemuane rembukane nang nggone Darun Nadwah no. Dan Nadwah itu sekeliling Ka'bah kono piye ono bangunan sing kanggo pertemuan-pertemuan wong-wong penduduk Arab untuk merekayasa kanjeng Nabi. Fal ladzina kafaru. Moko utawi wong-wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladzina hum
Ya ladina kafaru al-makiduna iku wong sing kenek rekayasa. Al-makidun wong sing kenek rekayasa. Al-maghlubuna tekse wong sing dikalahake kabeh. Al-muhlakuna kang den rusak kabeh. Dekne kepengin ngerusak Kanjeng Nabi. Ya, akhire dekne sing rusak dhewe. Dek kepengin merekayasa Kanjeng Nabi, dekne kena rekayasa sendiri. Arep mateni dekne mati dhewe terbunuh nang gone perang Badar, ya toh? Arep apa? Menjara Kanjeng Nabi, arep nangkap Kanjeng Nabi, dekne tertangkap nang gone perang-perang Badar lan perang-perang liyane. Iku ne humul makidun. Fa hafidhahullahu minhum. Monggo ngreksahu ing Kanjeng Nabi Muhammad sapa Allahu sapa Gusti Allah taala minhum sangka musyrikin. Summa ahlakahum monggo kering rusak sapa Allah hum ing musyrikin bi badrin ing dalam perang Badar. Termasuk Abu Jahal pimpinane wong-wong kafir. Sing Kanjeng Nabi angger salat iku dipopoki teletong unta ya. Saking gemese karo Kanjeng Nabi, saking gedhe karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi salat dipopoki karo apa telek unta sing jeh teles ngono kuwi Abu Jahal. Akhire dia apa terbunuh ning gone perang Badar. Dia ikut mereka ya samelok pertemuan sing usul Kanjeng Nabi enake di penjara dekne ora setuju. Kanjeng Nabi diasingno dekne ora setuju. Pateni iku sing usul ya Abu Jahal. Akhire dekne malah terbunuh sendiri di perang apa? Perang Badar iki Abu Jahal. Mulane kene dicingno jo Abu-abu. Kene biyen ana calon wakil batu jenenge Abu Nafi. Abu ku Abu, Nafi ku ora ana ya ora ana ya ora dadi temenan wong jeneng Abu Nafi. Nafi ku ora ana he. Iya. Jenenge wis Abu Nafi ya. Nafi ku wis ora ana, nyalon wakil bupati ya ora dadi. Jenenge Nafi. Nek Abu wujud ngono ya dadi. Kon ganti. Abu wujud ana Abu Nafi. Nafi ku ora ana ya ora ana. Orang ana wakil bupati jenenge Abu Nafi ora ana. Jenenge wis ora ana kok. Amlahum ilahun ghairullah? Apa telahum iku tetep kedue penduduk Mekah ilahun utahe pangeran ghairullahi? Ya, sak liyane Gusti Allah, apa ndekne iku di pangeran liyane Gusti Allah taala? Ora juga. Kon golek ya reso. Subhanallahi kelawan maha suci Allah amma sangga perkara yusrikuna kan padha nyekutake sapa ahlu Mekah bihi kelawan Gusti Allah minal alihati nyatane sesembahan-sesembahan. Dia nyembah brahala lata, patung lata yang paling besar, patung Uzza disembah itu berarti kan mensekutukan Allah madakno pangeran liyane Gusti Allah. Akhirnya ya hancur Lata akhirnya bareng apa Kanjeng Nabi bisa merebut kota apa Mekah dengan komandan panglima perangnya Khalid bin Walid. Ya akhirnya berhala sing biyen iku tegar ning gone sekitar Ka'bah dibersihin semuanya, hancurkan semuanya. Ana Lata, ana Uzza, ana Manata, ana Hubal, alah pirang-pirang sudah bersih. Tapi Kanjeng Nabi apike ora dendam. Jadi ana wong kafir kaya jadi bareng sudah bisa merebut kemenangan kota Mekah bisa dikuasai. Kok upame gelem mateni wong kafir yang mungsoni Kanjeng Nabi ku iso Kanjeng Nabi. Wong wis menang wis kuasa to, ya. Ya to. Kaya Putin bisa merebut kota apa? Donetsk, ya. Kurung kabar trak ya Putin iki gempur habis-habisan nggone Ukraina. Kurung to ora. Ya. Menghabisi tentarane ya iso, tapi Kanjeng Nabi ndak kaya Putin. Kanjeng Nabi di ngepura kok. Sing asale mungsuhi kaya ngono iku kon bebas kowe, aku ora dendam karo kowe. Ya itulah kebesaran apa? Hatina
junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izhabu wa antumut talaqa. Wis ah, kelunga-lunga kono kowe bebas, kowe bebas. Ora tak hukum kowe. Kowe mungsuhi aku ngantek pok ping ngantek ngantek wis wal untuk mungsuhi aku. Aku ora dendam senajan aku kuasa. Nah, iku Kanjeng Kanjeng Nabi. Wal istihbamu tawi pertanyaan bi am kelawan am fi mawadihi dan pira-pira panggonane am lit takbihi ku krana ngelek-ngelek wa taubihi lan krana meleh-melehno. Jadi istihbam ana am-am birang-birang iku istihbamane tanda apa meleh-melehno wong kafir nek dia tidak punya argumentasi yang benar, tidak bisa mendatangkan bukti-bukti kebenaran yang benar. Apa dhe pangeran dikon buktekno saya ora ndu apa duwe tempat penyimpanane pangeran kon buktekno ya ora ora ndu duwe. Wa iyara kisfam minas samaa'i saqitan yaqulu sahabum markum. Wa iyara ahlu Mekah, penduduk Mekah, kisfan ing sebagian ebakdon ing sebagian minas samaa'i sangga langit sakiton engkang ceblok alaihim ing atase apa ahla Mekah kama kalu kaya uli ngucap sapa ahlu Mekah fa askit alaina kisfa minas sama nyeblokno ku siramat Muhammad alaina ing atase kita ahlu Mekah kisfan ing sebagian minas sama isong langit etak ziban krana niksa lahum maring ahla Mekah yaqulu mongko padha ngucap sapa ahlu Mekah hadza sahabum markum hadza utawiki kisfun minas sama hadza utawiki kisfun minas sama sahabun iku mendung markumun kang tumpa-tumpa emutarakibun kang tersusun tersusun-susun atau tumpa-tumpa narwi kang bisa merasakan seger kita bihi kelawan sahab wala yu'minu lan ora gelem iman sapa ahlu Mekah penduduk Mekah fazarhum mongko ngumbarna sira mat Muhammad ifil amar zar ya. Zar iki fi'il amar ngumbarna sira mat Muhammad hum ing ahla Mekah hatta yulaku sehingga tetemu sapa ahlu Mekah yaumahum ing dinane Mekah Allah divihi kang ing dalam yaum yus akuna dan pateni sapa-sapa ahlu Mekah sudah mbaro ngantek matek ini ya ngantek hari kematiannya ya yaumutun si padha mati sapa ahlu Mekah yaumala yuni anhum kaiduhum ing dalam dinane ora iso nyukupi badalun ya iki dadi badal min yau mahum saka dawa ya mahum ora nyukupi anhum saka ahlu Mekah apa kaiduhum rekayasane ahlu Mekah dadi ora mempan ora nyukupi apa ora mempan rekayasane arep mateni Kanjeng Nabi arep nangkep Kanjeng Nabi arep ngusir apa apa mengasingkan Kanjeng Nabi ora mempan malah dia yang terusir malah dia yang tertangkap malah dia yang terbunuh. Orang nyukupi sayan yang suci-uci yang setitik sedikitpun tidak mempan. Orang nyukupi orang mempan. Walahum yunsorunan orang utawi ahlu Mekah yunsoruna iku den tulungi sapa ahlu Mekah eyum nauna tekse den cegah sapa ahlu Mekah minal adabi sangka seksa fil akhirati ing dalem akhirat. Wa inna lillazina zolamu adaban duna zalik walakinna aksarohum la ya'lamun. Wa inna lillazina zolamu lan sak temeku tetep kedua wong-wong akeh zolamu kang podongan ngoyo sepa ladina bikufrihum sebab kufure ladina adaban utawi seksa isime anna. Jadi wong-wong zolim ku bakal tetep untuk seks so duna dalika kang liyane mungko mengko seksa ning gone donya efit dunya teks ing dalem donya
qabla mautihim endam sedune matine ladina dolamu fa'udzibu mongko den seksa sapa ladina dolamu bilju'i kelawan kelaparan bilju'i kelawan kelaparan wal qahtilan larang pangan larang udan larang udan larang pangan sab asinina ing dalem mangsa pitu pira-pira taun wabil qatlilan kelawan terbunuh yauma badrin ing dalem dinane perang perang Badar akhire ning gone donya dia sudah mendapat siksaan terbunuh pada perang Badar ngantek ora ana udan larang pangan ngantek pitung taun walakinna aksarahum tetapine aki-aki penduduk Mekah la ya'lamuna iku ora padha ngerti sapa aksaruhum annal adzaba ing satemene siksa yan zilu kutub bakal tumurun apa azab bihim kelawan penduduk Mekah dekne ora ngerti tapi akhirnya juga turun juga siksaan terhadap ahli Mekah sing balelo karo kanjeng Nabi wasbir li hukmi rabbika lan sabaro siramat Muhammad li hukmi rabbika maring putusane pangeranmu imhalahum ing nyerantekake penduduk Mekah wala yadik lan aja ngantek rupek apa sedruku apa atimu atimu aja rupek wis sing gedhe atimu aja cilik atimu ya aja rupek aja cilik atimu di nyek ngalor ngidul di fitnah ngalor ngidul diancam arep dibunuh arep ditangkap arep diasingkan arep dipenjara aja cilik atimu aku sing nulungi jare Gusti Allah Ta'ala wis ora usah rupek atimu fa innaka moko sak temne kowe bi ayunya iku tetep ing dalem pangreksa ingsun ayun ku jamake ainun ainun mripat aja mbok makne mripate ingsun mripate Gusti Allah Ta'ala kaya kowe ku duwe mripat dadi sabar kowe iku tetep ning gone pangreksaku e bi mar'an minna kelawan apa penglihatan minna sangka ingsun ing sira wis sing sabar kowe tetep tak reksa saya tetap memandangmu dengan pandangan rahmat kasih sayang wasabbih lan maca tasbih kowe nyucekno kowe mutalabbisan khale wong sing lakoni bihamdi rabbika kelan muji pangeranmu ekul subhanallah bihamdi tegese ngucap kowe subhanallahi wa bihamdi kelawan maha suci Allah wa bihamdi lan kelawan muji Allah khinatakum arikalane tangi kowe mim manamika sangka panggonan turumu wa mim majlisika lan sangka panggonan lungguhmu tangi turu maca subhanallah wa bihamdi tangi sangka panggonan lungguh ya maca subhanallah wa bihamdi wa minallalilan sangka sebagian waktu wengi fasabbihu mongko salat kowe hu ing Gusti Allah hakikatan hale hakikate edon hale maneh ke wengi salat kowe fasabbihu min itlaqil juz wa iradatil qul mergo salat iku mengku maca tasbih nek sujud moko subhanarabbiyal a'la to rukun subhanarabbiyal azim jadi maknanya cuma contoh biasa sholat itu yang waktu wengi wa idbaran nujumi dan yang dalam sak badannya apa? Surupe piro-piro lintang surupe piro-piro lintang masdarun yaitu masdar akibah gurubia teksi sak badannya surupe piro-piro nujum sabbihu sholat kuehu ing Allah aydan halih hari mana maghrib isya itbaran nyujung ku maghrib karena apa? Karena isya aw sholli atau sholato kuwe fil awali ing dalam kawitan al isya aini ing dalam apa? Fil awali ing dalam kawitane wengi al isya aini ing maghrib lan isya isya ini jenis segot taklib dimenangno isya
Abu Bakar Umar diucapno Umaren. Ana Safa Marwah Mar Marwaten. Yeah. Rina wengi. Kal abawainil malawaini. Malawaini ku rina wengi. Umarainil khafika wetan karo kon khafik wah wetan. Tapi nek khafika ini wetan karo apa? Kulon. Jenis segot taklim memenangkan salah satunya. Abu Bakar Umar Umaraini. Safa Marwah Marwaten. Kal abawainil Umarainil khafikain wal abawainil malawainil marwaten ya khafikain. Wa fi sani lang dalam wengi sing kedua al-fajra ing salat fajar wakilan jarwake as-subhah salato ing salat subuh. Dadi dalile perintah salat maghrib isya subuh ya iki wa minal laili fasabbihu wa idbaran nujum. Idbaran nujum iku subuh, nek minal laili kawitane laili kawitane wengi iku maghrib karo apa? Insya wa minal fasabi moko salato kuwe sing mengku sing mengandung maca tasbih wa idbaran nujum iki dalile perintah salat maghrib karo isya karo subuh wa minal laili fasabbihu wa idbaran nujum surat an-najm yaiku surat an-najm. Nah iki engko iso katam ora September. Nah iki engko Al-Azhar katurai anakku Meli mulai so, tanggal 4 kon mapak ning Jakarta tanggal 4 Juli ya. Yang go nek Bali ya sok September iku nek menjelang Oktober mulai rono ya dungakno iso khatam iki iso khatam aku iso barengi rono kepengen sirah karo sing aran kitab apa Jalalain Imam Jalaluddin As-Suyuti iku sareane nang mriki Kairo ya cedak karo kampus Universitas Al-Azhar tidak jauh paling tidak ada 3 kilo tidak ada ya. Tidak ada ya. Cedak karo. Aku tahu ziarah yo ya. Ziarah pertama ya pas katam pertama kali kowe iku dalan sarana ya. Sarana cilik labib karo ibuku njebara kono bulik bu bulik ya, aku sekalian ya dalalah karo labe yo golek isare jalur Suyuti golek takok-takok ngalor ngidul akhire ketemu. Temu jebul-jebul celake nang ngene kampus Universitas Al-Azhar. Biasa sarane ora kaya Sunan Pojok dibangun apik ana keramike. Nah kono sih pasir biasa, aku ziarah maca tahlil nang ngono kono yo. Yo mok lesean nang ngono pasir-pasir ngono kuwi ya. Nang ngono kene kaya sare jalan Suyuti yo wah jadi buangun megah nek kono Indonesia. Ono kono urusan basa sarean ora patek diurusi kok ya. Ono sing diurusi sing dibuangun apik-apik iku sing ono turun karo Kanjeng Nabi mergo pernah Mesir itu dikuasai dinasti Fatimiyah. Dinasti Fatimiyah itu yang berkuasa iku turun-turune Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidah Nafisa sing ono turun karo Nasir Sayyidah Husain apik sareane. Pokoknya ini sembongso turunnya Kanjeng Nabi itu sarannya wapik-apik megah mah, megah tadi biasa rana turun dumbarnya keleleran enak kene sembah dibangun wapik ya. Oke sekarang kene ya wawak alam dungakna iso kata iso ziarah nih wawak alam pisau.